pokoke sing penting awake ayem. Sing rumangsa mantanku nek delok sing apik ya Dik ya. Aku dicem mantanku kok di WA. Salam buat Mas Ateng sing duwe Malaysia. Kirim salam gawe bojone Mbak Devi. Mas Ateng sing duwe Malaysia. Kirim salam gawe bojone Mbak Devi. Kage Bu Enia baru ngoten semangka. Sing rumangsa dadi Bu Enia baru tempat menonton. Apa
rezeki teko terus yon hawa jador mak jador mak jador dor obat pecah maneh si esok rezekine tumpuk tambah numpuk tambah numpuk